Wahyu Turangga Muda Jawa Timur Indonesia bersama Basoka Audio. Monggo. Yo. Lo. Yo. Yo nger maju ing palagan sing ati-ati yo nger yo. Ya. Ayo nduk. Mula padha sing ati-ati nger para Sri Kandi. Kan sampun lumebet wonten sakjroning alun-alun dalu punika. Ayo lo Mas Agus. Yo. Lo. Ayo nger. Lo. Yo. Ayo dong nger sing ati-ati lo. Ayo. Yo. Ayo nger. Ye. Ya, jos. Kaya ngene. Lo. Goyang kanan, goyang kiri masih bersama Wahyu Turangga Muda. Asli lo, Bobo Gunawan. Sopo dek iki piye dek wek sopo dek iki piye dek wek sopo dek Iki piye wek sopo dek iki piye Wek sapa Mestine ana sing
yo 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 cho yo oh yo Lo lo yo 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 oh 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 masuk terus Ayo ger alon-alon. Oh ayo. Pilih sosok pilihane. Ya ya ya. lo i oh yo ah Jos. Dulur-dulur iku tepang uga ingkang ditepang. Yo. Ya iki kok dagangane Sri Kandi Wahyu Turangga Muda. Yo. Ho. So. Ya. Yo. Oh. Yeah. Yo.
Ya ngombe-ngombe ngono lho, Dik. Lepokan Pak, terus bae bisa. Lepokan. Ya wis dilanjut ya. Oke. Sabda Rintik-rintik hujan di malam hari sayang, kau memang cantik, kau punyaku sendiri. Ayo memuji murih bisa kasembetan, urip bebrayan nganti tekan besok kejaman. La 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 la. Oh cinta kaya besoknya. Asik,
urip bisa rasem dadak urip bebrayan nganti ketang besok ning jaman oh cipta kaya di surga. Yeah, yo, nah, yo, nah, was, nah, no, yeah, yeah. Jos. Yeah, yo. Yeah, yo. Jos. Yeah, yeah. Yeah, yeah. Yeah, Ayo. Yeah. Katuran Wilujeng Dalu lan ugi Wilujeng Pinara Pak Udi kalian Mas Sali dari keluarga besar Diri Budaya Adon Mbah Mandar di Aho hei wes suwe lho iki wes suwe Ayo ker pas Ayo